Katedraman kawlijingan pakuwasane Gusti Kang Murubeng Radya Gusti Kang Murubeng kawasa kasaroka tumandhing para lenggah para tamu kagung Mbah Putri
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulujeng siang. Pinanggen kula sak kanca campur sari Marlinda Group ingkang midhil saking Lalatan Ngrombo, Bagi Sukoharjo. Dene pangarsa penyanyipun Roko Masudar sarjana hukum. Ngepadu wis dawuh saking keparengku gati kangge kinurmatan Bapak Parman Hartowiono sekalian Ibu Misnem pitalem lenggah wonten ing Lalatan Kriwen RT 123 Kriwen Sukoharjo. Engga juga marang suku tasakuran boyong pinanganten sarimbit pun Bagus Eko Sumianto. Sebetulnya kinan keparang hajatu krami miwah keparang antiku sumaring ayuroro Silviana gadis Salsabila. Para tadi bisa dipun porokat tengah-tengah campur sari Marlinda sepisan dari suku Dungo Pamuji. Katuri ke keparang hamku gati genyo keparang tasakuran boyong penanganten. Satu toka belujingan bagyo melihatan termayam belujeng ngatas paripurno boton-boton alengan sawit si punopo. Suku dari kekudangan penanganten sarimbit suku genyo keparang lumarap suman ugyo gebyuring berbayan agung. Tetap tu pinaringono kawlijingan tadio keluarga ikang sakinah mawadah warohmah amin Allahumma amin. Poro lega, poro tamu kagung mewah putri, poro konco Marlinda Group campur sari. Kasuno panglipur miak sepining swasono sawetawis kunjuk poro kadang tamu sekolah legahan. Matur kunjuk keluarga saking Bopo Sumarno Ibu Murni ikang pidalem saking Lalatan. Potro jiwan etis dugalan beti gonduko suku Harjo Makmur. Legah kati sike comirugan sinambi sukon rantu lumati dik toto pocor. Panglipur Marlinda Group. Nganti wontring triwiduati so seniwati kalau tepung akan setugal boko sawiji kapiar soju menengko jupuro kadang tam urut saking sisi tengen swanipun di ayuvian ikang mijil saking Lalatan Tlatah Kutha Weru Sukoharjo linggar saking papan sekolah gaju meneng ngabian teruswan salam pambuko miak sepining swasono kalah jikakan kasumbuling kengongko kalih swanipun mbak tentrem ikang pidalem saking Lalatan Tlatah Kutha Mondoan Kutha Sragen. Ugi keparang sowan katur kujuk para kadang tamu sekolah lenggahan ya nak ngatekene. Ya. Ya mangga mbok ditentrem ngatekene. Duh aduh kok sragen ya ya dicucukke. Ingkang angka 3 sowanipun Di Ayu Listi ing kepidalem saking Lalatan Tlatah Kutha Cakra kalebet kutha Klaten bersinar manten anyar. Mangga ya. Para lenggah para tamu kasun panglipur miyak sepining swasana para kadang Marlinda Group. Kunjuk proket dan tamu sekolah legan katur pamuji dungo lampeng toto pocoro mangke wilujeng ngantos paripurno. Salam pambuko Marlinda Group campur sarinya Indonesia pangalebono panyarwe kalau sumangga akan monggo tribit duati saking Weru saking Sragen saking Klaten yuk monggo co. Muhammadur Rasulullah.